Iya. Sing kompak rare. Bareng dong. Aduh, tambah bengi, tambah kaya ngene. Sing nonton wakeh. Teko pucuk kene sampai pucuk kono. Bapak Prayit bengi iki nanggap reok setia kawan. Hey. Iki sing juara tinju ingenane. Lah, iki sabuke. iku daro musim. Jenengku juara tinju. Rene. Menora Mbak, apik ya tumbasa. Nek goyang do. Apa Mas? Wong kene sampe. Aduh, apa Mas? Seplak ae kan. Salah dijawab salah, yo meneng yo Bu. Sampai melengok kabeh. Waduh, mangap mau. Iya. Oh, mangap. Oh, ngelur gak kroso, Duk. Iya to, Mas. Duk, iya, Mas. goyanganmu pancen istimewa. Aduh, wong yo. kene wis apal kabeh, Duk. Iya, Mas. Saiki ganti Bapak Prayit, Duk. Kek ono goyangan, Duk. Waduh, oke, Mas. Ye. Aduh. Kok iso kaya macan nyusoni. Aduh, kembandul, Duk. Lah, Kaya macan nyusoni. darap ya? Ya Allah. Tolong ibu-ibu kene aja niru coplok. Aduh. Nek gawen apa nek gawen pangeran udah coplok, Mas. Wadahe nomor piro ngono iku? Lah, daro. Ah. 43. Aduh. Kok gede. Jumbo yo, Mas. Iku goyangan sing ngarep, Duk. Iya, Mas. Jajal goyangan sing buri. Aduh, maneh, Mas. Lah kate. Oke, Mas. Kurang ajar tekei. Oh, nyampe iki. Aduh goyangan mundo. Aduh, yo nyawe romu gao, Pak. Mari ngene. Mari ngene sekan apa? Wis disiapno. Oke, pentungane, Pak. Asik goyangane kaya mesin cuci rusak. Aduh. Arep ngi. Perkenalkan siapa punya nama? Jenengku Tamas. Jeneng lanang apa wedok, Mas? Kon iki ya opo sih jeneng lanang be? Jenenge aku wedok-wedokan, Mas. Oh, wedok-wedokan. Jeneng wedok dhisik apa lanang Aku dhisik? Tamas. Meti Yuliana Kontolaksana, Mas. Aduh, arek iki ngengkel. Lanang induk. Aku tak Jaenol. Jaenal. Jadi jenengmu Jaenal. Ya, Dok, kembali ke tempat. Dok. Oke. Ya udah kan. Dendi ana wong wedok ana buntute. Ndak tumon temenan. Woi, ayo kadek kok. Oh, tak sepak tupes kon lho.
Kon ku wis. Lho. Hei. Wah. Lho. Masa Allah. Ojo biayaan ae tumpes kon ku wis. Loh, sik jawil. Kon lho, wedok. Aduh. Aja iki ngono tilangan helm aku ndak helm kok. Miki sapa iki? Lah, miki sapa? Oh, arek gendeng iki dikempit tadi. Kene nduk, aduh. Aduh, ya apa iki ndono helman kena tilang kok aku. Karno wis, cek ro asline kon. Wong kene. Aduh, iki rek. Aduh, bapak iku cek imutir rek guyu rek. Kon aja trungus-trungus apa? Oh. Iku wis tuwek gendeng. Iki. Yo, iki kaku temenan. Apa masih kaku wong guri, Mas? Gurih dong. Ya. Lo susune. Apaan? Ndak padha mbek iku mang cilik iki. Sing endi? Iki cilik. Loh, jenenge aku sik arek. Oh, arek dong. Iya. Arek apa? Arek ndak waras, Mas. Oh. Arek ndak waras. Rene nduk. Iya. Siapa punya nama? Aku, Mas. Iya. Yunita Bandeng, Mas. Lo Yunita Bandeng. Iya. Ah, iya. Pengen terus samena. Yunita Bandeng. Iya, pengen terus sampean. Iya. Iya, Yunita Banci gendeng. Oh. Apa? Aduh cangkem dikeruwek. Yunita Bandeng. Iya. Yunita Banci. Banci gendeng. Iya. Alamat rumah. Hah? Alamat rumah. Telpuk aku, Mas. Hah? Telpuk. Kok telepon dong? Iya, gatel-gatel yo ditapuk. Ditapuk temen wis saiki wis. Pas babawa Iya. aku wis seru Iya, soalnya. heeh. Iya, Nduk. Ini Mas. Au. Aduh atos. Sepon. Iya, silikon durung nyebar sih an. Udah silikon terus nyebar ya opo. Iya. Nduk, Iya. kerjaanmu apa, Nduk? Aku dadi tukang, Lah Mas. tukang, Nduk. Iya. Tukang apa, Nduk? Tukang bantah, Mas. Lah, iku jenenge tukang pitena iku. Oh, kok iso sih? Sudah kembali tempat? Mek ngono tok. Iya. Aduh. Tadi eling aku biyen. Apa, Mas? Yang ngono berangkang-berangkang. Aduh. Rene ya lo. Aduh iki kok podo geger mbek bokong Indo. Apa Mas? Urutan. Trepes. Apa trepes-trepes bonte Nduk Mas? usah gemeter opo kon kok gemeter. Nduk usah grogi Nduk. Wong kene wis jinak kabeh. Iya Mas. Iya. Nduk perkenalkan siapa punya nama. Panjang apa pendek Mas? Loh, loroan Nduk. Ya iya dong. Panjang dhisik apa pendek Pendek dhisik? sih we Mas. Oh, pendek dhisik. Siapa Nduk punya nama? Al. Al. Iya. Yung Al. Arek iki jenenge Al. Kalau panjang Nduk. Allah wabar Allah. Oh, Redian.
tadi adan. Anu Mas, bayine aku biyen sik adan iku. Oh. Dadi yo nak nemu jeneng Iya iku iya adan, iya iya Mas. iya. Alamat rumah. Tukum gili manuk, Mas. Loh, toko Gilimanuk. Iya. Denti kudu. Bojoku dihukum, Mas. Aku yo nyenuk, Mas. Loh. Ya rusak tatanan nek ngene carane. Tadi pegawaianmu anu, Nduk. Nyenuk. Nyenuk, Nduk. Apa nyenuk iku? Ya mbok takono. Iya, kembali tempat wis. Iya, Mas. Iya iya. Hey, setia kawan. Setia kawan. Ja. Mas Nanda lapar paling. Iki sing teko Banyuwangi jarene. Kok Banyuwangi sih? Dendi. Banyu budak. Oh, banyak budak. Jadi aku Banyuwangi. Suaramu nduk. Apa Mas? Dirungokno teko kene. Krungu nang kono nduk. Telepok. Telepon. Oh iya, apa Mas? Enak ah. Merdu ya. Kumang jenenge cengkok opo nduk. Kok ala-ala kitir-kitir. Oh ala-ala kitir-kitir. Yeah. Dek, Iya Mas. Wong ayu. Dalam. siapa punya nama? Aku. Iya. Tiara. Oh, Tiara. Iya dong. Asli, Nduk. Asli Mas. Oh, alamat rumah. Aku. Mm-mm. Guci alit. Gocialit kok ado. Lah iya jenenge pocok gonong. Oh, pucuk gunung. Iya, Mas. Lupa apa mang, Nduk? Becak. Yo jungkel becake ini teko Guci alit kono. Tapi kan ono reme yu. Oh. Iya. Iya, Dik. Iya Mas. Pekerjaan. Aku Iya. ngemut. Loh, kok ngemut sih? Tanggapannya bentino. Oh, tanggapan bentino. Tadi seri gorokane. Ngemut permen. Ngemut permen. Permen pentol. Pentol. Iya, kembali tempat ini. Thank you. Thank you. Thank you. Opo ya. Jay! Ayo Li. Ayo Li. Iya. Iya. Hey! Ya. Hey. Oh. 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 Hey! Aduh nek iki ayu iki. Dalem. Oh, sik kon gondol iki kok. Eplos. Aku ketipu aku lagi. Aduh. Dadi jadilan ayu. Sedang tak golek indase gondol.
Ojo aib, iku aib, Mas. Kon ngabenan pramuka. Aib. Aku ketipu we tekeki. Kene nak, kene Dik. Iki biyen dulur. Ojo aib iku, Mas. Ndak pacarku biyen. Iya. Iya pacar-pacaran. Iya ndak apa-apa ngono. iku. Sadurunge aku oleh arek iko. Arek ku sapa, Mas? Ya iku bojoku. Pusing di. Iku Oh. Limusin. kan disian awakmu lho ya. Ya iya. Mentek kayak ngene dalem, Mas. Iki ayu temenan. Bokonge. Kok ngale mengarep bokonge, Nduk. Endi? Dana, Mas Roto. Oh iya. Oh, tak rayu nih. Menawa gelem melok maning. Hei, kok katok pentile. Hai. Jangkrik arek. Oh, Lutung. lutung-lutung biayaan ae kon niku. Sin. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Wah. Lutung. Iya. Iya, iya, iya. Keriak bareng. Kok dungamne keri? Disi kok keri. Loh, Apa, Mas? sampean sopo jenengin, Nduk? Aku. Heeh. Saya gatel. Lihat lah, Mas. Oh, enggak teliang. Alamat rumah. Aku. Cedek kene, Mas. Dendi. Kabuaran. Kabaran. Apa namanya Yuko? Hah? Apa namanya Yuko? Iki lho meyutun. Oh, gitu lho Yutun. Golongane Pak Kewal ya. Loh, kok resek iki dulu lho. Heeh. Dadi kon arek kabaran. Heeh. Pekerjaan, Nduk. Tekmen. Loh, apa tekmen iku, Nduk? Masak damen, Oh, Mas. jam. Iya. Iya. Kene waktune wis bengi, Nduk. Heeh. Wis diceluk kabeh kanca-kancane. Ayo ibu-ibu PKK. Yo.
tari happy so happy nggih. Ayo amargi waktunipun cukup, ayo genduk toleh ndang bali-bali nang panggonane. Yo.